Wesen durian kuning ya. Durian kuning ini biasanya spot rawa-rawa haup ki. Oke lur, spotnya lur. Spotnya sadu. Ini nganggo wesen durian kuning ya. Durian kuning ini biasanya spot rawa-rawa haup ki. Yes, dua tak tes. Biasanya spot rawa-rawa hobi. Kita coba aja, semoga berhasil. Oke, cek hidup. Bagus. Iya, guys. Tiga jari, guys. Guys, montor guys, guys. Oke guys, tiga jari lemu, ramancing masuk angin. Lho, lejeran siji nek jeran loro kok mas siji iki piye iki ya? Piye iki guys, iwak kok ngene? Jerane loro tiba siji. Weh, ora macem mas angin guys.